Alisu Baba. Alisu Baba. Matur sembah nuwun. Mbok pilih ngesake nyanyi kalih kula monggo lho Kang Mas Ali. Badhe nembang. Monggo. Mangke mawon kula sak bibaripun nggih. Ngenten. Nggih. Sak bibare menika sampun rampung jenengan kondur. Nggih, ngaten diajeng. Pinter. Apa pilih mangke saking kadang pisan wonten panyuwunan telagon Bapak? Mbok ngapilih saking tumpang mbok pilih saking lagu. Tumpang nggih. Nggih. Menika ngertos tumpang napa mboten? Dereh. Tumpange koncone Alu, Mas. Oh, ngaten. Umpama aku sing dadi alune, sliramu sing dadi tumpange. Jan cocok ya. Tumpang apa lumpang to? Oh, tumpang no, tumpang tuh kan dhuwur ditekekke ngene jenenge tumpang. Kayak numpang. Oh, numpang. Iki di syuting karo Pak De Agok AVS, Mas. AVS. Heeh, pidalem niku wonten Gotak. Gotak. Klorogan geger medhiun. Oh, kilen kono. Iki mbok pilih ngeki monggo lho menika. Iki sound systeme sangka AN, Mas. AN. Saking Glonggong. Glonggong. Glonggong iki sapi iki lho, Mas. Sapi. Karek glonggong, sapi diglonggong to no, kok iya. Kleru neh. Aku ki kleru ning matamu, Mas, Mas. Sliramu ki senengane ngowah-ngowahi kok iya. Bafi, Bafi. Bafi niku tempat main anak-anak game itu ya. Wifi, Mas. Oh iya. Sae. Tak kau.
adicara foto kaluwarga kalajengaken keluarga temanten putri samangi kunjuk dumateng panjenenganipun Bobo Sani sekalian dari Ponorogo, ugi Bapak Sutrisno sekalian, Ibu Marwati dari Jogja dipersilakan untuk foto bersama. Kalajengaken Bapak Sabar sekeluarga, Bapak Sudar sekeluarga, Mas Solikin dari Ponorogo sekalian, Mas Supri sekalian, ugi panjenenganipun Mas Agus sekalian, Mbak Putri dari Jogja dipersilakan foto. Kalajengaken Mas Rido sekalian, Bapak Kadeni sekalian, Bapak Setu sekalian, Mas Bandi sekalian, Mbok Poh. Yeah. Pak, iman-iman lo, Suryai rolikur ewu lo. Dalam? Sing pundi pak, aku bapak mantu lo tuh pak. Mas, hei, kok malah ngalih, diweling karo ayah wi lo. Aku calon mantunya. Loh, nyapa kenapa kamu lo? Oh, gak normal berarti. Sayang, you come here. Ya ayah ya. Ya iya ta, setuju ya. Yes. Piye to? Sayang, kamu jangan doprok. Apa kamu tidak bisa ngadeg? Kamu tidak bisa ngadeg? Tidak bisa. Oh, kini tak tekan? Enggak usah. Iya, Pak. Oh, enggak. Aku berbaik hati kok. Terima ngetekne barang-barang aku pinter kok, isen. Nek ora iso ngadeg, kini tak lus-luse. Ora repot, ora aku ora repot, aku ikhlas. Alhamdulillah nggih Mas Ali. Saged sowan dateng pundi menika? Panjenenganipun Bapak Tubrus, no? Ya Allah. Trubus. Pak Tubruk. Kayak kopi ya asmane Pak Tubruk. Ndhati nek ditubruk, Pak. Bapak Trubus. Oh, enjing. Trubus. Kok ora menak men sing ngarepe iki lho. Ngarepe tru. Tru ngono. Kok ora puwenak tru. Bus. Pak. Beh, jan piantune lek bagus blengah-blengah gedhi dhuwur. Kowe seneng. Kowe seneng. Enggak gedhi-gedhi ki ra menak. Maksud ta? Sesek. Sesek. Tapi yo penake sedengan pas karo cukup, Mas. Maksudnya sedengan iki sepira-pira sedengan. Heeh. Lah nek cilik barang lek tinggi watuk ya cepot lho. Nggih. Apa to kuwi jane mono? Kok cilik kok dikileni katen bat iki lho. Iya. Nggih, alhamdulillah ngaturaken wilujeng siang kagem para tamu undangan. Sawetawis lelenggan sampun dangun apa dereng niki wau? Sumuk, Bu. Ungkep. Alhamdulillah tesih sehat. Nek berarti sing ngrasakne sumuk iki berarti sehat. Menungsoke sing penting nomor hiji sehat. Sehat. Sugiya kaya ngapa nek gak sehat ya percuma. Iya. Suka pari suka eling lan waspada. Eling lan waspada. Kudu kesinambungan antara dunia dan akhirat. Amin. Seneng ya seneng ning aja lali. Saiki ayo diseneng-senenge timbang nggih tuku kaos rumah sakit larang. Kaos rumah sakit? Larang. Itu bukan beli loh, no? Lo beli piye? Hadiah. Hadiah. Lek padha karo tuku to. Lek mumpung enak hiburan piye seneng. Anjir. Alhamdulillah. Ngaturaken wilujeng siang. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Mugi pinaringan berkah rayu Gusti Allah sehat walafiat rezeki amin. Lancar kabeh. Amin. Dumas ngadeg. Dumas ngadeg, no? Niki antase wonten Waliman apa? Waliman. Oh, Waliman nyon pangapunten Rama Kiai sekedap mawon kula. Nggih. Nggih, mbok pilihanten lepate kula nyon pangapunten ki golek pangan tok. Golek sandang pangan ya, Nak. Aja senene ya Mbah Yai ya ngoten lho. Ngene iki jane ya ora pengin karep ngene-ngene iki tapi piye dalan pangane ya sing ngene iki. Nek salat istikharah ki ora kurang-kurang. Muga-muga Gusti Allah ki nunjukne dalan panganku sing kaya apa ngono. Iya. Dalane ya ngene iki. Dalane ngene ya, Nak. Tak syukuri, Mas. Alhamdulillah 2026 ngulon. Ngulon. Wis daftar ta? Alhamdulillah wis, Mas. Alhamdulillah. Wis tuku tiket. Ngulon ning endi, Nak? Jakarta. Kene sayang. Ayo, sayang kono ndang caket bae. Antrine sik 20 taun, Nak. No. Muga-muga aku urung dipundhut ngono iso. Kene sayang. Lah, sing lanang mang endi to? Kae sik ndukur foto. Oh, foto. Ayo kene ya. Ayo, Mas. Mas sapa tas mana iki, Mas? Gas. Ora tak bagas. Penting sesuk untal beras.
Ponorogo ke biasa lho. Yo nyun pangapunten lho Pak nggih, nek mriki rak dahar. Nggih. Ngedi nek ngene wak dhewe jeglak. Oh, jeglak. Jeglak ki rada api. Wong biasane kok badhok kae ngono. Biasane sliramu diriwangi kaya ngene kok golek sandang badhok ngono ta ya. Aku gak golek sandang badhok kok, Mas. Aku ki golek apa-apa sing penting iso kaya seneng karo wong liya kaya padha karo sedekah. Memberikan hiburan dan senyuman itu termasuk ibadah. Tumindak sing becik. Lek piye arep sedekah bondo donya sugih ya ora. Ora. Bondo donya ya ora patek duwe. Ora patek duwe. Duwe iki seneng monggo sing badhe tak sedekah oleh aku. Ikhlas Mas. Ikhlas tenan ya. Ikhlas. Nyapa to mendak daging racuwe lah ya Pak ya. Iya, wis ta ora apa-apa. Wong papan panggonane sak nggon-nggon ya ora apa-apa jenenge ikhlas ki. Eneke sing nyiup nang sorwet gedang ya kono. Ikhlas. Ning pokoke aku ning dinding nggon pokoke panggah budal, sing penting regane cocok. Ayo iki suka pari suka kranten wekdalipun sampun ngoya. Nek wong lanang ki penak. Piye? Pari bacane tuku kecap. Tuku kecap ya tenan. Isine entek botole mulih. Wo ngono. Ini sayang. Kenalan boten? Kok zaman perawan ku lho Mas Ali. Wo aku mbiyen yo tau perawan lho Bu. Ngono. Kelas 6 SD. Kelas 6 SD kamu? Iya. Sik perawan? Isik. Lho, kancaku mlebu SMP. Aku meteng sik. Kowe? Iya. Meteng? Iya. Iya percaya wong lek mung gremet gak weteng ya. Lho, lah piye to? Emansipasi wanita, meteng dhisik kudu bangga. Lah timbang dhisik kancaku. Lho, wong omah-omah wong wedok wong lanang nomor siji rak penting duwe momongan. Sing diarep-arep lho, kuwi rezeki lho. Ning jaman kowe meteng kae meteng karo sapa? Meteng dhewe to. Lah iya ta. Bapake ra teko ramban. Ayo go nang maju. Nang maju. Selak dhuwur. Pianton robong kini kerungu adon dur podo budal gemrutuk kabeh ngono nyang warung warung maksudnya ini musulannya ini ngeliwati warung bisa pikirannya juga ngeresah itu ya bisa, Allah yes. Aku seneni bayai loh dan ayo gue gak kenalan namanya siapa? Bagas Mbak. Ya Allah kumismu Mas. Aku nek ngenti brengos ini kudu tak kepeli. Mas Bagas, sini. Iya Mas, nek dicondro piye? Coba kamu manut aku ya. Tangan di depan, plek. Terus pandangan ke depan lurus, ya. Pandangan lurus, mulutnya ditutup rapat, iya. Terus matanya ditutup merem. Pripate merem. Aku ngalih lho. Merem. Bayangkan. Bayangkan kamu rileks di sate dengan hitungan 1, 2, 3 kamu tertidur 1, 2, 3 lho turwo wong diwarai ning kono yo lali 1, 2, 3 tidur merem tok Mas 1, 2, 3 dah tidur. Apakah kamu Bagas? Bukan. Laksana kamu relaksasi di pinggir pantai, tersipu-sipu dengan angin yang sepoi-sepoi. Nikmati dan bayangkan kamu tidur dengan seorang perempuan cantik. Bagas. Nggih. Kok nggih to? Aja guyu, wong dihipnotiske ora leh guyu, gak leh guyu. Wes joget ae. Oke. Gak iso joget, pokoknya sing penting apa-apane tuwil-tuwil gak apa-apa. Ora apa-apa. Monggo Mas. Mas Bagas sik sekolah napa kerja? Sekolah, Mbak. Sekolah kelas pinten? SMA. Jurusan apa, Mas? Dereng enten. Derek ten jurusan. Pengen melu ning nggonku? Lek bar sekolah sesuai dengan jurusan sarjana ekonomi. Sarjana ekonomi. Ekonomi bagian ngitung duit. Saiki alhamdulillah Mas. Biye. Bakulan ning omah. Bakul kentuki. Bakul apa? Kentuki. Kentuki. Lah jarine pegawai PLN. Aku ki ora pegawai Mas. Aku mbendino ki tempe PLN Mas. Oh, teng PLN. Bagian aku bagian surat menyurat, bagian ngetok nyetempeli kan. Oh, nyetempeli. Nyetempeli surat-surat ya, kan. Masyaallah. Mangga. Yo. Apa we? Joko kentir. Joko tingkir ngombe cawet, Joko tingkir ngombe dawet, plempoken. Ayo! Asik! Goyang, ye! Ayo! Salam,
Numpak becak mudun metiun katung penak bayare ketun bayare ketun nyangking ember nyiwon nengen sing digagas saiki wis ra kangen nggih pangapunten sahabat-sahabat tuku kresek ning Boyolali kadung mancep anake tangi maksude ki ngecopne banyu kuwi lho aja ngereset to pikirane. Terima kasih Mas Dumas. Mboten prayogi menawi mboten ndongakne manten Mas. Mbak sinten asmane nika? Mbak Yolanda jan kaya artis FTV ya Mas ya. Injih leres. Mantene wedok jan mayune kaya widodari. Sing lanang bagus kaya Raden Mas Janaka. Janaka. Ndongakne manten ki rasake akeh. Siji, bahagia mulya tentrem adem ayem langgeng sampai akhir usia menjemput. Amin. Jadi pasangan dunia dan akhirat. Dongane muga-muga pinaringan berkah rayu ndang paringan momong putra. Amin. Aku arep ndongakne manten akeh-akeh umure kudu era karo-karo. Nggih. Siji, wong lanang gak pareng enteng tangan, gak pareng jiwit, gak pareng ngeplak, gak pareng pasirku kekerasan dalam rumah tangga nek ning kamar oleh. Ngono. Nek gak seneng, gak usah patu, gak usah gegeran. Waleh balekne. Oh, ngono. Dongan. Matur sembah nuwun, Yuli Sendu. Enten lepate nyun pangapunten niki hanya sebuah tontonan, hanya sebuah hiburan. Menawi enten lepate kula nyun pangapunten. Akhir kalam babillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Adicara kalajengaken sabda tema pasito aji ular-ular pinanganten kalajengaken wawasan doa ingga samangke badhe katuraken dening panjenenganipun Rama Kyai Haji Nur Hozin dumateng panjenenganipun sasana miwah swasana katur. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawalah. La hawla wa la quwata illa billah hama ba'du. Hadrotal kiram, para alim ulama, bapak kiai, ibu nyai, bapak haji, ibu hajah, sesepuh pinasepuh ingkang tansah kawula bekteni, pangembat pangembating projo ingkang minulya, satrio kusubani negari ingkang tansah kula hormati, toko agama, toko masyarakat ingkang tansah kula hormati, mudha taruna ingkang kula cintai, hadirin hadirat rahimakumullah, teman-teman yang berbahagia, monggo sareng-sareng donga dumateng Allah Subhanahu wa taala. Mugi-mugi anggenipun teman-teman kekalih kebyur dhateng Bupati Agung panjenenganipun Diah Ayu
Yolandah Kumala Dewi pikantuk Mas Bagus Ahmad Ramadan tansah pikantuk ditanipun Allah Subhanahu wa taala. Allahumma ora dibanterne wong ngantuk. Diamini nggih. Sing paling penting itu donga restune panjenengan. Mugi-mugi kematian kali pikantuk kawilujengan yang dunia ngantos dumugi akhirat. Allahumma dipun paringi rumah tangga ingkang sakinah mawaddah warahmah. Allahumma dipun paringi rezeki ingkang kathah. Allahumma dipun paringi keturunan ingkang soleh lan soleha. Allahumma dipun paringi trenten nang gene pun ibadah. Allahumma saged tindak dateng Mekah lan Madinah. Allahumma Al-Fatihah. Alhamdulillah rabbil alamin arrahman. Amin. Monggo langsung donga bismillahirrahmanirrahim. Allahumma sholli ala sayidina Muhammad wa ala ali sayidina Muhammad. Sayyidil awalina wal akhirin tabarakallahu lakum sahabati Rasulillah jami'an. Alhamdulillah rabbil alamin. Hamdan yufina amma yukafi majidah. Ya rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wa ajjal karimati mislik. Allahumma alif bainahuma kama alafta Adam wa Hawa wa alif bainahuma kama Yusuf wa Zulaikha. Allahumma alif bainakuma ama alafta Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam qotidul kubra. Barakallahu laka baraka alayka wa ja'a bainakuma fil khair. Rabbana taqabbal minna samil alim. Allahumma tawaffana muslim salihin. Allahumma aslih lana dina asmatu amrina wa aslih lana dunia ma'asina wa aslih lana akhiratan alati layah ma'adina wa ja'alil hayata ziyadatan lana bi kulli khair wa ja'alil mawtar hatta lana bi kulli syar. Rabbana hablana min azwajina wa durriyatina qurrata a'yun wa ja'al mutakina imama rabbi ja'alni mukimas sholati wa min durriyati rabbana wa taqabbal du'a. Rabbi ja'al hadha baladana minna warzukan lahum minna thamarati man amana minhum billahi wal yawmil akhir. Barikfir lana wali walidayna kamar bin singgoro. Allahumma salimna wa duriyatina wal muslimat min afati dunia fitnatil qabri adabal akhirah. Allahumma taqobal min samil alim. Rabbana latusi kulubana ba'da idhadaitana wahablana miladunka rahmah inna katna wahab. Rabbana atina fi dunia sana wa fil akhirati sana tawakina anta benar. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Wassalamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Wonten kekirangan nyuwun pangapunten akhir kalam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampun mari menengah hatur waosan doa soho sabdo tempo wasito haji adicara sunggah boga sunggah sampun mari menno tumapa adicara ingkang pungkasan jenenge panutup saking kalo wonten kelepatan angin kalo matur kalo tansah nyuwun agung ing sesambda masami lan semangga papan prasaja ing ari kalangan menika kita tutup secara kanthi maos subhana rabbika rabbil izzati ma yasifun wassalamun ala mursalin walhamdulillahi rabbil alamin wabillahi taufik wal hidayah wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mimpi kita bersanding atas kita.